Itu endi rek? An Anasin idza salama alaikum ibu. Wa an Anasin lan kacarito saking Anas si terusane tahrimi ibtida'ina al-kafiro bisalam wa kaifiyatir raddi alaihim mastihbabi salam ala ahli majlisin fihi muslimun wa kufar. Harami ngawiti salam ingatasi wong kafir lancarane jawabi wong kafir nalikane uluk salam lan salam nenggone kelompok kelompok wong sing njero kono ana wong Islam lan ana wong kafir. Ya. Jadi kawitan niku hadis nyeritakno la tabda'u al-yahuda wal-nasara bisalam. Hadis nomor 2 an Anas radhiyallahu anhu qala kacarita saking Anas radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Anas qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza salama alaikum ahlul kitabi faqulu wa alaikum idza salama nalikani uluk salam alaikum ing atase sira kabeh sapa ahlul kitabi ahlul kitab tegese wong Yahudi lan Nasara faqulu mongko ngucapo sira kabeh wa alaikum. Waalaikum maknane ya waalaikum lan melarat ingatasi sira kabeh mutafakun alaih. Jadi sing jelas iku rek kalimat salam iku bagi syariat Islam itu kalimat khusus spesial. Di kalimat salam, kalimat di kalimat salam itu kalimat yang spesial bagi orang Islam. Jadi jangan diberikan kepada orang lain. Lamun ana wong muni assalamualaikum wong Yahudi utawa Nasara ya jawaban waalaikum. Jadi gak usah assalam. Utawa lamun sira iku kuwatir kok apa gak enak tompo salah tompo yo jawab apa yo pagi siang ngono ae pagi siang yo biasa wong-wong kuwi muni yo selamat pagi selamat siang utawa yo pagi siang le wong Arab malah khair tutup salam tapi khair bagus sekilas memang sama sekilas seperti sama tapi beda. Lek khair silahkan. Anda mengatakan nanggone non muslim khair, toyib, sa'id, silahkan. Tapi kalau salam, ojo. Mergo apa? Ini kalimat khusus. Nah. Ya, kalimat khusus. Umumamu ngomong semoga sukses, silahkan saja, enggak apa-apa. Nanggone non muslim, sukses, sejahtera, terus apa kuno. Pokoknya aja selamat itu. Jadi selamat itu kalimat yang khusus. Ya. Mutafakun alaih. Bukan karena terus kita itu apa ingin melihat mereka itu celaka pun tidak. Wong kalau urusan apa-apa lah apa awak dhewe ndungakno cilaka. Eh? Ono wong kafir tiba ya kudu kontulungi wajib gak kontulungi dosa lho ya kan ana wong Nasrani numpak sepeda motor tiba tulungan no di awakmu gak nulungi dosa ya.
Lah kenapa kok ini enggak boleh apa ngomong waalaikumsalam dong? Salam itu keselamatan. Yang ngono wong kafir tiba kok kon tulungi. Apa ya enggak ada pertentangan di situ? Ngomong salam ke oleh tapi wajib nulungi, ya apa sih? Nah, ikulah kalimat salam itu yang menjadi pertimbangan. Iki seringkali digawe senjata kanggo wong-wong non muslim untuk apa menyalah-nyalakan orang Islam. Apa itu syariat wong Islam kok oleh ndungakno selamat nang ngene wong kafir. Ngono jare ini agama yang damai, rahmatan lil alamin. Munine ngono sing digawe senjata sing ngono-ngono itu. Padahal wong iku ya sik durung ngerti apa sih sejatine iki. Pengertiane iku apa? Ajarannya Islam itu sejatine iku ya apa? Mosok muni selamat gak gelem muni selamat ya diarani apa? Diarani gak bener. Ndelok-ndelok rek. Wa an Usama, kacarita saking Usama radhiyallahu anhu, anan Nabi asatame Nabi sallallahu alaihi wasallam marra iku liwatan sapa Nabi ala majlis ing ngatasé siji ning majlis fi kang iku ana ing jero majlis akhlatun utawi campuran minal muslimin saking muslimin wal musyrikin lan musyrikin wa badatil ausani lan apa penyembah berhala gak ana wawune ya abadatil ausan rupane ya wong penyembah berhala itu musyrikin wal yahudi lan wong yahudi fasalama mengkul salam sapa Nabi alaihim ing ngatasi ahlul majlis. Nah, ternyata memang pernah terjadi itu Rasulullah apa ada pertemuan di situ ya, pertemuan antara nih muslimin wal musyrikin, tegese ku ya Yahudi lan Nasrani ngelumpuk dadi siji. Gak perang. Ya, tapi ngelumpuk dadi satu majelis. Iki toleransine Kanjeng Nabi iso ngelumpukno wong Nasrani, Yahudi lan wong Islam dalam satu majelis. Terjadi pada masa Kanjeng Nabi dalam satu majelis. Mareun terus Kanjeng Nabi uluk salam. Iki ya dadi sejarah bukti bahwa orang Islam itu bisa bertoleransi dengan baik, berdampingan dengan baik. Dilihat ana wong saiki ana wong ngarani apa radikalisme, Mas, iku ngarang iku gawe-gawe. Manas-manasi ae. Endi ana radikal iku? Jadi ini ono apa kebijakan ada kurikulum yang mengandung radikalisme itu akan dipotong. Kurikulum Islam yang mengarah ke radikalisme di ono mengarah ke radikalisme. Ajaran Islam itu ajaran yang lurus, yang benar, diterima oleh siapapun. Radikalisme nunggu niku tegesi ya bimakna kerusakan, merusak. Jadi radikal itu diartikan merusak. Jadi ajaran Islam cari ono sing marahi rusak, kan ngono dadi ini. Niku ya wis nemen keliru. Gak ngerti ajaran Islam nemen bagus sih. Babu istihbabi salami idza qam minal majlisi wa faraqa julusahu au jalisihi. Julasahu au jalisuhu. Julasahu au jalisahu. Babu istihbabi salam bab disunnae disunatnoe uluk salam idza qam nalikane ngadeg minal majlisi saking lungguh saking majlis. Wa faraqa lan pisah sapa wong
memisahkan diri sapa wong julasa au ing kanca lungguhe wong au jalisau julasa au ing nggon lungguhe wong au jalisau utawa kanca lungguhe wong. Pada saat kita duduk bareng-bareng kemudian kita berdiri pamitan untuk berangkat untuk pergi dari situ. Nah, ketika kita koma minal majlis di sunarno salah. An Abi Hurairah kacarita saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Abi Hurairah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza intaha nalikane rampung sapa hadukum siji sira kabeh ilal majlis saking majlis fal yusalim mongko salam sapa ahad. Rek yo berangkat dhisik yo. Yo, asalamualaikum. Salam. Tegese ngono ya. Wal yusallim mongko uluk salam sapa ahad. Fa idza arada nalikane ngarepno sapa ahad ayyakuma yen to ngadeg sapa ahad wal yusallim mongko uluk salam sapa ahad. Falaisat mongko ora ana apa al ula salam kang pertama iku bi'ahako lebih tepat lebih berhak minal akhirati katimbang salam kang akhir. Jadi salam dimanapun tempat awal ataupun di awal kalimat ataupun di akhir kalimat itu sama-sama bagus. Ketepatannya itu loh. Nondiwai panggonane le salam itu ya bagus. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa qala hadisun hasanun.